Sugeng siang para sederek sedanten, sakmenika badhe indak wonten Museum Antik Paton Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang dipun pandu kalian Bapak Wagito. Kantor Widodo perpustakaan. Oh, perpustakaan keraton. Ini nggak mau apa skripsi nggak mencontohnya. Oh, oke. Nah, ya makanya nyulitin pengageng. Oh, ngagem izin khusus Pak nggih? Karena sanes tempat umum nih kan ya. Sama skripsi dan temanya di Jogja satu. Nah, pengageng Gusti, pengageng apa? Direktur apa nek SMA atau mahasiswa ini? Rektor kita. Rektor, oke. Salah, asing penelitian wonten keraton. Oh, nggih. Lapor ke mereka mangke mboten Wiki. Oh, ngoten. Nah, ini sing darani Museum Antik. Oh, nggih. Sehingga saking 6 dumugi 8. Oh, mugi 8 nggih. Inggih sampun kita tingali wau tomo. Iki ping 7 malih niki. Oh, Sing nggih. riyen nanti lenggahi yang Darmo. Oh, nggih. Nah, kursi kuno ping 6 dumugi ping 8 niki. Nggih. Kang Sinan Landan tempat itu nggih. Nggih. Nah ini nek tau kula aturke nek teng ngenten Jawa namine Asmaradana niki. Oh. Nah kan nonton sinetronan. Sinetron itu Nimerpati Taikar Janji. Oh. Nek tembake Asmaradana. Oh, Wah, saiki kelas nembang. Janda kula riyen nggih. Janda kula nggih. Satu direkam. Dulu ora sanjarwani lamun sira arsa urip ing donya lan akhirate aja pisan tanpa ilmu tanpa andut iman sejati tanpa syariat Islam iku yakti liput iman Islam lan ilmunya sampurnane tumeka ihsan yakti iku kula westana. Terus yang sepuluh iku nggih nama jenenge nuturi, menasihati dan mendukung. Nek mboten didukung, mboten jadi sarjana. Oh, kira kan nek kalian yang sepuh sik manut nggih, umpama besok dijodohke, nggih nderek, Pak. Tenan ora dimandu-mandu iki. Aku nek ora gede ra gelem. Monggo yang penting mengindahkan nasihat yang sepuh nggih. Wonten mau niku tembang dan anak Asmaradana ngeten. Asmaradana. Anane wong ngrami tutu bondo tutu rupa among ati tawitane. Jadi dulu waktu berkeluarga itu tidak dilihat wajah dan hartanya, yang dipandang hatinya. Jadi wajah harta tidak penting, hatinya yang penting, ya. Dulu loh ini Ya, semoga semua saja seperti tadi dia bisa bilang tetap seperti yang dulu, mengindahkan orang tua, tidak ditirat wajah dan hartanya, hatinya, gitu ya Dok. Ya, tak lanjut ya. Lupa tulisan kena pisan, yen gampang luwih gampang, enang elangel laku. Tan kena tinumbas arta. Jadi cinta itu tidak mau diganti uang walaupun banyak. Dulu tapi itu. Kalau liyen ya. Oke, terus ini ya mau nggak terserah, yang penting rukun ya itu. Ya kalau rukun besok anaknya 5 ya. Baru 1 bapaknya, 5 bapaknya. Pun gini yuk. Dadah ngaten niku tembangnya dan gua Asmaradana. Mun nekap nggih. Mangke kita sinem pun wae. Biasa kan jalan sampun. Mangke ana tembangiane kok ana. Mijil pampur. Tapi penerapannya di luar sana. Pocong pun juga ada. Pocong itu juga ilmu iku lakone ganti lagu ini kan nggih. Iya.
pitutur kalih lare gitu. Oh, nggih. Mijil kan. Nggih, nggih. Ya. Enak. Sing beras buku mriku wonten. Oh, bener. Nek sakit. Napa? Nyakarke semutir wae. Ora semua ini ana tegese, semua turun kok sejen. Iki ana tegese karo pitutur ya. Pituture memang gitu. Nggih. Hari ini. Hari ini jadi itu tuh. Cilik dulu, cilik mula. Ya, terus nikah apa? Anak catur mungkur karena nikah mijil. Jadi itu saja. Niki saking Landi, saking Prancis, ini saking niki Afrika, tapi niki digambar saking sungu lembu niki kan. Tapi ini kan ngagem napa jenenge? Minyak lisah nggih. Oh, nggih. Kan iki digantung niki. Nggih, ngatos listrik nggih. Terus niki sing tanda antik mulih niki. Aksara Jawa. Jam tapi angka Jawa maksudnya. Oh, nggih. Tapi niku angkane 6 ical. Oh. Kagem huruf aksara Hala Caraka nggih. Oh, angka jari. Angka Pas jari. lungguh dumugi iki 12 niku jari niku mung 12 nggih. Nggih. Terus go niku angka setunggal. Oh, nggih. Neng yon apa sama gitu. Nggih. Lalu wau nek ngen apa? Pintu gerbang wau gitu. Oh, nggih. Monggo ajeng difoto sanese monggo. Nek mboten nanti nek ngersake buku, bebilen nek buku nanti iki ring dados stok. Dados langkah adate salah ning kang desa aja mboten dugi. Dalam lakon niki corona niki. Oh, nggih. Harus dugi. Nggih. Nika ingkang gangsal napa kok menawi ingkang Kasatrian ya. oh kasatrian. Kasatrian. Wonten beduk kalian kentongan. Oh, kentong tanda saya. Beduk tanda sembahyang difoto monggo. Oh, beduk menika tanda kagem sembahyang ya. Menan wong ngersani lukisan tigan iki rikone monggo. Oh, nggih wonten lebet. Dereng saged dipirsani, Nggih. diperbaiki. Nembere Matur sembah nuwun Pak Wagito sampun njlentrehaken sedanten kahanan wonten ing lebeting Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat.